Kowe tak critani ya, Gong. Heeh. Aku bapakmu Manikmaya kuwi mbiyen sekondhok. Wedian. Apa ora suwek bokonge? Ndoke semono gedene. Gose to. Ndoke iki ya ndok lumrah. Wah, tak kira nek gedhe banget tenan. Mobrot-mobrot. Le ngeden tenan ngrekoso. Lah, ndok mau kulite dadi aku, putihane disebut dadi bapakmu, kuninge dadi Manikmaya. Wah, terus mburimu kuwi teleke. Meneng lu ngrasa ditelok, rasa tok tanggapi ndak malah ora apik. Telek ya ora apa-apa wis ben. Nah, aku dijenengke Tejamaya, bapakmu jenenge Esmaya, sing tragil dhewe ya kuwi jenenge Manikmaya. Aku gumun ya kok, Manikmaya kok bagus kok kowe elek. Lah critane ana. Apa? Aku critane kok. Pakde, Pakde. Aku mbiyen ki mergane tau tate ming dodolanan perang-perangan karo bapakmu Ismaya. Kuwi didadekke jalaran Manikmaya wadul karo Bathara Tunggal bapakku. Wah. Bapakmu jenenge sapa, Gok? Bathara Sang Hyang Tunggal. Eyangku. Heeh. Dian aku jan turun dewa tenan. Ning kok kere. Wis nasibe kok ya. Ah, terus dilaporke Kanjeng Rama, Kakang Tejamaya kali Kakang Ismaya sami perang rebatan kepengin dadi dewaning para dewa. Bapakku Sang Hyang Tunggal duka. Aku didukani. Kowe kena dadi dewaning para dewa nek Togok utawa Tejamaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon, Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus tak untal. Wong ngongso to, Gok? Sik to. Aku sendika nalika semono cangkemku tak jembar-jembarke nganti suwek kaya ngene iki merga budidaya nguntal gunung. Lah bapakmu duwe ide. Idene piye? Diserot karo bapakmu separuning gunung kuwi mlebu ning waduke bapakmu, mula bapakmu wetenge nglembreh kaya ngono kae. Wah. Isine gempalaning gunung to kae? Heeh. Sesuk arep tak plotot tak nggo uruk. Lho. Malah diplotot nggo uruk ora. Wah, dadi elek kaya ngono terus mudhun ning jagat. Lah kuwi critane ngono kuwi terus Manikmaya dadi dewaning para dewa ora ana sing mepalangi. Nah asline kowe ya wa. Lah aku tuwa dhewe kok. Wah, kowe mesti gleleng tenan nek dadi dewaning para dewa. Ane dewaning para dewa kok ya dipermak sik cangkeme kok. Omongan lho kowe kok ora ana penake ya, Gong. Lara ning ati ning kok nyenengke. Itulah kelebihanku.